ning stasiun Kutoarjo. Saiki sliramu tak tunggu ning stasiun Kutoarjo. Wes suwe ora ketemu kangen karo sliramu.
tekan Jati Malang. Yen ning Jati Kontal Mas, melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, Sesuk tak tukokke duren. duren apa duren? Ya duren to, karepmu ki apa? Sesuk minggu dek, ayo tak melu aku mlaku-mlaku ning Purworejo. Kutha Purworejo dek, sakulon ayo Jakarta. Kutane resik, ora akeh tempat wisata. Jamin ora kuciwa. Jati Malang, yen ning Jati Kontal Mas, melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, Sesuk tak tukokke duren. apa bener Mas, beduke kondang Kalogo. Beduk Purworejo sing paling gedhe sak donya. Jati Malang, Yen ning Jati Kontal Mas, melayani sing terkenal. yen nang Bagelen Mas, Sesuk tak tukokke duren.
Dik koyo wis kenal siramu nalikane wektu ana ing desa 5 tahun lawase ora ketemu aku pangling sliramu kok malah kuru Pancen bener mas kabeh mau kandamu nalikane aku isih ning desa aku biyen dipaksa karo wong tuwa kon lakoni omah-omah karo duduk Krupuk gadung dik dipening pinggir kali ning pinggir kali kritik telo pancen gurih rasane barang wis kadung mas ora tak baleni atiku gelap pancen perih rasane aku iki dik isih urip dhewean dadi joko durung nate bebrayan aku uga mas saiki urip dhewean dadi rodo telung sasi nembe pisahan Cocok wis ora apa-apa. Ra kena prawani ya randani. yen ra kleru dik koyo wis kenal siramu